Wayahe nggodhog pesenan lontong. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Sapa sing biasane masak ning pawon jejer-jejer kaya ngene? Kira-kira wong sitok ngayahi pawon telu makan kabeh iso apa ora ya? Iki wayahe ngengkir lontong sing wis mateng. Iki aku untuk pesenan lontong sekitar 150 iji. Langsung ae tak godhog nek pawon loro sekalian. Iki wayahe ngengkir kabeh. Panas kemebul gembrobyos ngene iki dadi pakanane sedina-sedina nek wayah ngengkir lontong. Sing penting halal nyambut gawene. Yo ngene iki cah keiwotanku nek pas entuk pesenan lontong. Soale nganggone isuk-isuk dadi nggodhoku iki yo isih tengah wengi sekitar jam 2 bengi ngantek setengah 7 esuk anggek tak angkir ben lontonge tanek engko nek dipangan ben gak cepet mambu yo cah. Iya yo cah bene tanek. Lho engko ora ana salfok yo sing karo dandangku sing rupane ireng-ireng iki. Ora masalah cah wong kancene dienggo nggodhog lontong. Dikasaki sepisan nggo nggodhog meneh, ngasaki sepisan nggo nggodhog meneh. Yo terang tetep ireng. Wong pancene ditumpangno ning pawon, dhewe karo ditumpangno ning kompor. Wis ora masalah yo, ireng-ireng elah, sing penting berkah barokah. Sing penting kan lontonge mateng. Nek ape pesen sing cedhak, monggo lho yo.